sareng mengkono. Yen ngono aku njaluk pamit Kosik Sena, kowe kena ngupadi Perwitasari ning wedange dombe dhisik. Iya. Wis tak ombe. Aku njaluk pamit ora mung puji kowe genti sira tampanena aja nganti kebentu sing ngawang-awang kesandung ing ratan Sena. Aku njaluk pamit Bobo Konde, Bobo ngati-ati Sena aja nganti kelayatan. Saya Semana wis kepareng Mindra Sang Hyang Sangwar Udaraya Bratasena. Tatkala semana wayang neh lagi. Iki arek ngetokke widodarine. Nggih, niki panyunan saking Pak RT Kutut Manggung sampun dipun pinangani, mugi-mugi ndadosaken suka bingah Sukarna Pak RT gangsal ingkang pundi. Kula iki urung kenalan ket mau. Tang wingking. Oh, nggih Pak RT, sampun. Pun lunas Kutut Manggung niki wau. Nggih, niki wau pun nyunan podang kuning nggih mangke dipun pinangkani. Wis dikontrak ya sing ngene iki jangjong. Nggih. Yes karo lho nuwun dipun pinangkani niki kalih dipun unjuk mumpung panas. Wonten kopi son. Kopi mik kaya ora udune sound system iki. Kaya son ki rano mike. Berarti kopi salsa. Duk Linda kene Duk. Prengat prengut ade. Ayo. Timbang susah ayo dong guyu ning kok bapak-bapak ora dong guyu ya Pak? Ya wong guyu iki kae oh kademen. Ibu sing nang guyu ki nang mburi ki lho Nok. Lek guyu ki ra krungu ming to. Oh berarti ibu-ibu ki asine guyu. Iya ning guyu teko. Oh ngaten. Turine bapake kademen. Biasanya nek kademen ki ilang ya Pak? Cilik. Suarane maksudnya. Lah iya maksudnya dadi lirih suarane cilik. Ngono. Mas niki ilang suarane, dadi niki areng guyu kan. Pita suarane iki terus mengkeret. Iya. Mergo adem. Pita suarane manggone ngendi to, Pak? Ya nang kene. Kene. Ya nang kene. Oh kok ngisor barang kene. Lagian iki wong arek ngomongke ana sing memangan karo ngene iki yeneng. Pak kok ibu-ibu mbok niki lho ngajeng niki tasih kotem lho Bu. Mriki lho Bu, niki tesih lega lho Bu. Lah niki sing asrep ping wingking. Ya so panggung ya sampean kabeh. Lah iya. Nak teng mburi lak mboten ketok to Bu. Nggih. Mriki teng ngajeng. Nggih. Mriki Bu maju mriki Bu. Isin. Oh teng mriku mawon. Oh nggih. Ngerti ya mau tak gawake topeng siji-siji no. Lah napa Pak? Ah isin kok nonton kok isin. Nah, niki bapaknya nggih ngagem topeng niku. Sing ndi to? Sing nganggo biru-biru iteng niku. Kaki. Topeng ora to, Pak?
Nak nek tak kira ading. Oh asli to, asli ngapunten lho Pak. Kowe iki kurang ajar nek keke kok ngono kok nggo topeng iki. Tak kira ki emang meringis guyu terus iki tak kira ki topengan bane ya bapake sumeh ngono lho. Kono nek dituku kek kayak peci iki pusaka lho no. Oh pusaka. Wingi Nggih, jadi benek kerian Pak Radik men. Kayak tinggalane kakek nih biyen. Oh kakek. Winginane wis dinyang bakul ngono kuwi dinyang 10 juta ra entuk. Lah napa? Sak ndase. Ya aja, mosok ya sak anu adae lho. Nggih niki ngaturaken sugeng dalu rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih kagem sedaya warga Popohan. Iya. Nggih. RT 5. RT 5. Oh berarti niki khusus RT 5 niki. Dadi oh, giliran nggih. no gilir gumanti tahun sesuk RT 6. Nggih. Niki dugi RT pinten Pak mriki Pak? Lowu 8. Balu. Oh nggih. Lumayan kathah ya Pak ya. Iki sak dusun kuwi eneng 200 kakak. Jadi Oh. Gantang ki paling gede desa kene nah. Oh ngoten. Dadi nek pilihan apa wae sing gawe jujugan mesti kene mergo brayate akeh. Oh nggih. Nak kene boikot wis cilaka kabeh. Dalam Iya. rangka acara anu apa niki? Rejepan. Rejepan. Iya. Dadi kaya Lah niki saparan ingkang mawi ngono seragam batik menika saking fakultas napa? Panitia, Oh, Pak. Dadi Fakultas. titenane nek sing go batik panitia. Heeh, Nek masih ki lho. oh, Ki lho sing nggo anting-anting ketoke swangar kagetan. sing ndi to? Kae lho sing ngeteri panganan. Oh, sing lho. keteri toples. Heeh. Biyen ki lair ra digeblak kok Lah iya. ngono. Nggih, mugi-mugi pokoke masyarakat Desa Popohan pinaringan sehat bagas waras sedaya Amin. kemawon. Yo. Ingkang nembe tetanen nggih diparingi nganu ya Pak ya. Yo Hasil maksude ki ingkang kathah. Nak iso ki ngene lho no, Apa? adol larang kulak murah. Jadi Nggih. karepe Mriki wong nembe usum karepe napa, wong Pak? tani ngak ngono kuwi. Niki nembe usum tanen napa? Ya werna-werna kene iki sayur-sayur ning iki mengalami rada mudhun sithik. Oh ngoten. Iki bangsa kobis, bangsane boncis, bangsa kacang panjang iki gek penurunan. Nah, iki tomat iki gek naik. Mula wong-wong do nandur tomat. Oh iya. Bapake kae ya nandur tomat. Kae tak takoni sampean nandur tomat. Genjagani nek katoke suwek tomate metu lho. Iya lumayan to. Sanggo tuku. Malah mudeng mah kentang ngono ya. Nggih niki atur panglipur wuyung sareng rencang-rencang Sekar Anom sampun wonten request lagu dereng niki saking Bapak Ibu niki. Wonten ingkang ngersakake podang kuning. Apa podang kuning. Nggih ingkang sebelah mriki ngersakake napa mengke Pak? Boten. Oh nggih, matur nuwun. Napa? Royal? Royal. Rondo Royal. Rondo Royal. Kuwi Niku panganan ki panganan iki, Pak. Nggih. Kayak lho, tape diwenyet-wenyet. Anu dikei glepungnya Rondo Royal jenenge, Pak. Oh. Nggih. Berarti nek sing kayak glepung royal ya. Napa panjenengan ngersakake napa, Pak? Hah? Ngersakake artise. Kuwi apa Kok kuwi? wani-wanine ngersakake artise? Oh. Wah, wani pinten jenengan? Jal parani kira-kira kae sing nganggo topeng ki. Nggih, wan. Pancen kaya nggo topeng. Lho kowe iki ngomong ngono lho. Nek Wes mau ki panjenengan jan akeh metu bang ngono terus ki lho. Berarti piantune sumeh panjenengan. nggih, sumeh Pak? gundul mencen merongos. Asmanipun Pak sinten? Hah? Pak Bambang. Sinten? Oh, Pak Bang. Mosok Pak Bener, Le? Bambang. Bentet. Astagfirullah. Oh, sapa nak? Pak Bentet. Kok parapan Pentet. kok pentet? Oh, Oh, le mergo asline wong kene le marabele cilik. Dadi ora, Pak. asline kuntet. Pentet iki anak sapi ya lho. Kayak pedet ya. Oh. Pak Pentet aja ngersakake penyanyi ning. Kok sik sampean Aja maringi napa? Le nggo topi pecis ki kaya ngono kuwi. Dibenekke sing sae Nah. lah. Ngoten Malah niku. kaya Abu Nawas nana. Wah, gaul. Gaul Wis. banget lho rambutnya disemir putih barang, Pak. Oh, asli. Nggih, mengke ngersakake lagu napa Pak Pentet? Pak Pentet, Mboten Oh. ngersakake napa manut mawon. kae wis Oh, ora iya. kae wis ora njaluk apa-apa nang alam donya kono dadi. Aja ngono kuwi to, Pak. Awong takoni aja mboten nyuwun napa-napa Manut. iki. Maksudnya Ya, tegese tegese manut ki iki- ya manut tadi paringi sing Apa-apa. rame ya oke, Nah. sing laras ya oke, Kuwi ngono. pokoke lho. sumangga Mbak penyanyi. Nggih. Iki diparingi panyuwunan podang kuning Nggih. rumiyin nggih.
Bawa, panjenengan ingkang bawa. Sinten ingkang bawa Oh, nih? nggih, monggo. Ini main rame. Monggo, monggo, Ini kan monggo. Mas. Wah, iya. Wih. Wih, yo. Ini. Sing kang ngomong-ngomongan. Nyuwun sewu Kang Mas Angleng Darmo kula ingkang rayi badhe madrip. Menika rayi kula Setyawati. Mbak bilih panjenengan duk nalika semanten wonten ing pertapan ngersakaken rayi kula. Nanging nyuwun inah menapa waget kula ngrangkani panjenengan wonten ing Malawapati. Wah, iki ya rada bingung iki. Sing takon ketoprak sing jawab mongko ora ketoprak niki. Teko basa bakulan kalih maklar nggih mboten napa-napa. Dadi niki saged. Bebas mawon. Bebas. Sak Prabang ning Darmo. Kula badhe madrip. Oh, badhe madrim. Badhe keris nggih. Niku Komborwati napa Setyawati? Setyawati. Oh, Setyawati. Setyawati. Mboten Komborwati. Mboten. Oh, nggih. Nggih. Nyun sewu Nggih. Kang Mas. Niki badhe nderek Mangayu Bagyo. Nggih. Nderek kergengaken anggenipun parti dusun. Ngaten kok Nggih. Prawan. Nggih sak kamat-kamat nggih. Kangge miyak swasaning swasana. Monggo kula Nggih. paring atur dhateng warga Malawapati. Oh, nggih nggih. Nggih, matur nuwun lho Kang Mas nggih. Adikku di Setyawati, Pripun Kakang Mas? kowe kudu jaga tata trapsilamu merga iki njeng sinuwun ing Malawapati. Anjir. Moho Prabu Angleng Marma. Angleng Darmo. Angleng Darmo. Pun Kakang ngonong kapengkeran yen kowe kuarek ihe Kakang tak isin. Hehehe, niku napa Kang Mas? Andun tetembangan bebarengan. Oh, ngaten. Nggih. Sang Prabu monggo kula aturi traket mriki. Nggih nggih Monggo Kang Mas. nyaket Nggih, mriki nggih. Kakang Prabu. Nggih. Diajeng Setyawati Nggih. sakutara suwe nggonku ngrantu tekamu ana ing papan iki. Kanyata bisa kaleksan bisa nyanding marang siramu Diajeng Setyawati. Estu menika Kang Mas panjenengan kapang kalih kula. Jane ora mung kangen, Oh, lah terus? ya wis sakutara suwe nggonku ngampet rasa tresna kang tumuju marang siramu. Oh, mekaten. Nggih. Ya ora suwe-suwe iki awake dhewe padha andum tresna kanthi dolanan podang kuning ngono ya. Nggih, kula nggih remen nek bab manuk-manuk menika. Oh sampeyan seneng manuk. Nggih. Monggo manukipun Kakang wis ora gelem kluruk ngono. Kula mboten percaya nek dereng mirsani piyambak. Namung ngiler. Niku wektune tesih dereng wangtul. Biasanipun nek Biasanya mung tengah wengi ngoten. biasanipun nek rada adem ngaten iki manuke radi ngumpet menika. Niku nek model puan mriki mboten. Nek adem malah biasane sok rada kuat ngoten nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Nggih. Nadyan wujud nadyan wujud timung beksi agawe talining alus manis tur marak ati wasuwing nggonku ngelono golek isi podang jenar epo bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo
Nggih. Monggo panjenengan beksa, Pak.
sembah nuwun nggih Pak. Asmanipun Pak sinten wau? Pak Slamet. Pak Oh Pak Slamet. Slamet. Matur nuwun lho Pak, Nggih, niki matur mangke sembah dipun nuwun. rencang. Monggo digawe ramen koprak ngupeng Cih. gandrung sinom. Nggih, niki kula nggih pun siap. Mangke nek wonten wekdalipun Kathah sinom nggih, sinom nggih. sinom niku sinom parijata niku asal usule mbiyen saka pedagang India. Lho, jenengan mboten ngerti. Jadi pedagang India nang tanah Jawa niku ngenalke lagu sinom parijata. Asline Sainem Piriciti. Lho. Niku nggih ngarang. Nek ora ngarang iki yo priye. Lah wong nggih mangke gandrungan nggih ramen toprak to, Pak? Nggih, mangke jenengan dadi minak jinggo kula dayun. Mboten niku mangke wonten kencana wungu ana waita karo puyengan. Wis tekan esuk toprakan. Kang sing dadi minak jinggo apike Kang Pentet. Wis ora sah pacaki wis luwes. Nggih. Gayane minak jinggo dapuane. Sampeyan dapun minak jinggo ki ratu Blambangan. Ngerti to sampeyan? Ngerti. Engko bar kuwi engko Bar tahlil mangke. bar tahlilan ya. Nah iki Nduk Nisa iki. Sek. Kelangkang sowan Pak Meme. Baleni lenget. Hop. Kowe baleni leng muni ngecek ki priye mau bahasa. Cek. Kowe muni sek ngono ya. Ndak nggih. Lah kupinge samang kuwi sing wis tuwa. Bener, Dik. Arek ora tak waneni nang kuping ki. Marai gatel iki. Ning nek tak waneni po sedeng. Pamikirane iki apa wis jeh amot pamikirane. Nggih niki nderek gladen, Pak. Ya berarti lah bayaran. Eh, Lu gladen kok. Apa Gladen ki ngono? nek nggon aku nek gladen ini ora bayaran wong pacitane ming gentar goreng ngono ki lho. ngono. Nggih, niki sowan wonten ing dusun Popoan. Iya. Wonten acara merti dusun nggih, Pak nggih. Pinter. Nggih, niki nderek tetungga. Mugi warga mriki pinaringan panjang yuswa, lancar rezekinipun. Ngoten to, Pak? Terus, Iya. oh, tak kira meh nyalahke ngono lho, Pak. Nah, bener rapi terus ke. Terus apa ya, Pak? Wis ngomong sing saru-saru sing apik-apik. Eh. Maksudnya Aku ra iso lho sing saru-saru. ndongake para warga iki wis to. Ya, Nggih. terus Terus ingkang gadah tanggungan enggal heeh. enggal rampung. Iya. Nggih, ayam tentrem bahagia mulya. Karep sembarang. Tang. Lah ya bener to, Pak? Iya, terus ke lho. Ya wis ngono bae, Kak. Aku kok tekan tanggungan utang barang mbok omong-omongake iki ngopo? Lah kan iki donga sing apik lho, Pak. Itu kok kita rasa nggon masalah nggon tanggungan ngono iki. Terus Tanggungan ki wis duwe tanggungan ben dhewe-dhewe. dipikir dhewe-dhewe. Iya, pokoke sing mikir. Ngeten. Iya. Nggih. Niki badhe nyuwun ingkang gumyak napa sing pripun, Pak? Sing gayeng mawon. Nyuwun apa? Nyuwun nyuwun pamit. Kok nyuwun apa? Ya kowe ibu-ibu. Nyuwun tembang napa? Bu, ingkang wonten ringking ngersakaken apa nggih? Matur nuwun. Nggih. Napa, Bu? Ah, Caping gunung. Caping gunung. Napa, Pak? Sri Uning. Iya, Terus caping napa gunung. malih? Napa? Peling. Beling ki ngerti ora? Beling. Aku beling. Boleh. Dang. Awang pepeling kok peling tok, nak peling tok. Aku peling. Tak. Ayo, tak gedung. Tambah pedot ora mulih. Asel lole. Pedot. Pepeling ya, Pak nggih. Pepeling kok peling sama. Peling. Sih. Ya ora apa-apa wong ming salah sithik.
Asmanipun sinten sampean? Kenalke. Panjenengan nen? Dasirkan. Angel men jenenge. Sing cendhok. Sing halus lho, Pak. Dasirkan. Oh. Preman tasih legan, preman. Gan. Mumet aku. Nek arek ngapalke piye? Tasih lega. Maksudnya iki jenenge sampean rasa ngomongke preman lan legane iki rasa. Wong ra cetok. Man, yan ya apa? Jenenge sampean kok preman tasih legan. Oh. Sinten? Oh, arek. Oh. Sampean pengen. Dituku. Dituku. Wah, mangan yan. Wah, niki ya iki monggo. Sera. Oh iya, sera Mas, sera kinan. Sera maniu. Nggih menika sinambi anggrahapi tandha hormat monggo lho. Ingkang sampun pikantuk langsung mawon dipun rahapi dening Kang Dereng kula aturi mriksani monggo lho. Dadosanti mawon. Ha iya. Ya Kang. Kang Mangan. Preman isih lega lho, Pak. Tua kok celat. Alus e, Pak. Putoh kok mudah piye? Nah. Tasih mudah putok, mudah. Lakoni ono. Geting aku tariri. Wis ana Kang Kuntet lan Jan. Wis ge untran-untran. Jan, Pak.
men sik. Ngombe sik, ngombe sik. Ngombe sik. Wong nyambut gawe iki rasane. Nggih, gliak-gliak. Jogetmu sing tenanan sapa ngerti sesuk kowe dijob ora nyanyi ning topeng irengan. Topeng irengan? Iya. Wong kowe iki multi talent dadi apa iso? Apa, Pak? Multi talent. Kok multi talent? Serba bisa. Ana taine barang. Multi talent. Lho, klak Inggrise Jawane Multi talent. Jan. Ya. Nggih. Aja lali pawelingku. Oke. Atur sugeng dumateng Para mahasiswa. Piye Pak Ki? Enak. Lah aku wis nyaleke jari Iki lho. sesuk kowe sing bakal nglengser Mbak Yumu si Lembu Andini. Eh, sesuk sinden gedruk kalah akhir iki sesuk. Jogete wis luwes ya kowe. Wah, apik kok. Ngono ya. Kowe nang omah ya iso ngono tetep pengiran. Nggih. Oh, Dan menek-menek tlatake sakit, Pak. karo ngosek. Borongan. Karo ngarut-ngarut non gathak pring ngono gitu. Nggih. Mulai. Kok nak liyan lugut kok bapak sing goleki lugute. Iya. Senengane. Lah wong kuwi jenenge wong tuwa ki cok open-open. Aduh. Nggih, sempen nuwun Pak Met. Iya, niki cilik berbakat ki ora cilik iki wis kelas 3 SMA niki. Nggih, carane wis iso watuk kan. wowoan ki gek arep gemading. Dadi empuk ya ora ning kecut ya ora. Gaurih ngono iki. Nanti Lek. Oh iya. Kaya diwekasake le mlaku iki. Saman ngomong apa terus iki? Ora ngomong apa. Kowe ngomong damper ki. Oh iya. Mudeng kowe 100.000 gitu. Mesti ra nyaut radiomu. Ayo wis. Ya kan? Ayo, hei. Wis. Wis yo Kang. Wis yo Kang. Ya lagu apa wis? Ya. Oh iya. Sampun dahar? Sawuk nggih. Sawuk dahar. Ya guys, petir padha irenge, kentir padha gendenge. Ya. Salaman ya. Oh amin. Cek. Nek gendeng ki amin. Wis ora apa-apa Kang. Sesuk nek toprakan dagelane sampeyan kene malahan. Ya wis. Duh sik tak nahan ambegan sik. Duh ati kene nah wah men. Kepareng sowan malih putaran yang kedua. Yang kedua. Pokoknya Nggih. malam hari ini kita berbahagia. Ini tidak beracara ngono to, Pak? Tidak ono acara pokoknya. Tidak ada doa-doa ngono? Kelalen lakon panitiane iki mau ki. Mungkin pun mau enjang nggih Iki wis temburen. pokoknya full hiburan. Oh, full Iki dadi iki hiburan. ora ono adicara apa-apa no. Dadi bengi iki full hiburan. Jarene ana tahlil. Ora iki delongkas manakib. Al berjanji. Manake iki lho. Mboten ndak sida to? Salah alamat ya rek manake iki. Ora iki pokoknya malam hari ini full hiburan. Full hiburan. Ritual-ritual wis dilakukan mungkin wingi mau gitu. Ngoten. Loh. Nggih. Mbok menawi menika wonten pawartos. Sik ana acara penting Pak. Nggih. Monggo Pak. Nah,
Inggih. Tak pareki lungguh. Lah, ya toh. Iya. Mesti ana acara. Ya ning dadakan. Nggih, nuwun pangapunten. Ya jenenge ora ketung nggih. Mboten ketang sak meglaring celarak nggih wonten napa tanggap wacana men luwes. Mila nyuwun gungen saking wakil Bapak Kepala Desa mboten rawuh menika ingkang ben asta panjenenganipun Bapak Slamet. Jenengan menika Slamet lho. Mbak bilih ngawontenaken atur walian tanggap wacana sabda. Mbak bilih sampun samapta monggo. Sasana kawula aturaken. Nuwun, matur nuwun. Ngaturaken gunging panuwun dhateng Kadang Pambiyawara. Kepareng aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hastungkara tinarbuka injih karana sih wilasa miwah nugraning Gusti Hyang Sukmana. Satemah karahayon kawilujengan tansah tumedhak tumanduk cinandi dhumateng handika sami waradin dhateng kula. Kinarya pamyaing warana waradin sagung dumadi. Kanthi handap asoring manah mugi kepareng kula kunjuk wonten ngarsa panjenenganipun para pepundhen sepuh bini sepuh. Hinggeng hanggung darun mastuti dhateng pepoyaning kautaman pantes kalamunta den pepundi miwah kinabekten. Kunjuk ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para ustad ustazah. Ingkang rinten pantara ratri datan kendhat nggih ngirut pustaka suci wahyuning Gusti. Ingkang kinarya panuntun kiblating manembah ingkang pantes luhuring budi. Kunjuk ngarsanipun para pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang sampun kepareng purna karya punapa dene ingkang tasih kepareng rumagang karya. Linangkung dhumateng panjenenganipun Bapak Lurah Desa Gantang, Bapak Kepala Dukuh wonten ing Padukuhan Puan ingkang satuhu kebak ing raos kawijaksanan ingkang pantes sinugata ing pakurmatan. Kunjuk ngarsanipun para kadang seniman seniwati linangkung dhateng grup Sekar Anom ingkang kinarya oyot pamekaring budaya adiluhung ingkang satuhu badya mulya. Waradin dumateng Bapak RT wonten ing Padukuhan Puan ugi waradin dhateng sedaya Bapak Ibu warga masyarakat Dusun Puan ingkang tansah kula tresnani ingkang satuhu badya mulya. Kanthi linambaran trap silang budi miwah ngaturaken sewu diagunging pangesama mbok bilih namung jejering kula titah ingkang jegul hamba lelu kodhong seserpan miwah asoring samukawis. Satemah kepareng gempil kamardikan andika sami ingkang katemben kewala sami wawan pangandika persasat nglaras ginem gandharasa ngudar gagasan. Nonijih kepareng kula pradopo awit keparengipun panjenenganipun Bapak Lurah Desa Gantang ingkang supados matur wonten ngarsa jengandika sami linangkung dhumateng warga masyarakat Dusun Puan ing margi. Namung saderengipun sumangga panjenengan sedaya lan kula boten kendhat dalah boten katalumpian tansah nginggahaken raos syukur kita dhateng Gusti ingkang Maha Kawasa. Ingkang wonten ing dalu punika sampun kepareng babar kanugrahan kawilujengan karahayon ingkang tansah tinandi dhateng handika sami lumintir dhateng kula. Satemah wonten ing dalu punika panjenengan sedaya lan kula waget tetepangan
pikempalan wonten ing papan menika kanthi ginanjar rahayu wilujeng boten wonten sambikala punapa-punapa. Sholawat salam mugi tansah kunjuk katur dhateng mustikaning jagat sekaring bawana. Nonijin Nabi panutan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang panjenengan sedaya kula tansah nyuwun pitulunganipun mawantu-wantu sahabatipun fid dini fid dunya hadzal akhirah. Allahumma amin. Sagung para tamu sinedahan para bapak ibu warga masyarakat dusun Puan wonten ing mriki ingkang satuhu kula tresnani. Mbok bilih boten pantes menawi kula kinarya sulih salira saking panjenenganipun Bapak Lurah. Namung karanten panjenenganipun kathahipun kegiatan wonten ing dalu punika pramila boten waget rawuh wonten ing papan menika saestu lumantar kula nyuwunaken agenging pangapunten ingkang sakathahipun. Lan mugi keparenga kula nderek matur kinarya wakil saking panjenenganipun Bapak Lurah. Namung saderengipun kula matur mbok bilih ing samangkih boten jumbuh dhateng swasana pramila kula tansah nglenggono nyuwun lubering samudra pangasama. Wadire sepisan saking panjenenganipun Bapak Lurah dalah sedaya jajaranipun pemerangkat Desa Gantang sepisan ngaturaken genging panuwun awit sedahanipun ingkang sampun katur dhateng panjenenganipun ingkang wonten dalu menika kula ingkang saged nderek ngregengaken wonten adicara punika. Ingkang salajengipun nderek mangayu bagya awit adicara perti dusun wonten ing dusun Popoan menika. Monggo adicara ingkang adiluhung kados menika sumangga dipun lestantunaken. Kula pitados dhateng sedaya warga masyarakat dusun Popoan bilih adicara menika tansaya mindak warsanipun tansaya regeng tansaya gayeng. Menika maratelaken bilih warga masyarakat dusun Popoan punika saestu saiyek saeka kapti rukun bersatu kinarya contonipun utawi tuladhanipun dusun-dusun sanesipun. Mbok bilih salajengipun adicara perti dusun menika boten ngemungaken adicara sedekah menika boten, namung sepisan wigatosing adicara menika wonten hikmahipun. Hikmahipun ingkang sepisan inggih menika tansah mbangun kerukunan, persatuan, dalah kegotong royongan pramila kanthi rukun bersatu mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kawasa ing samangke estu nurunkan rahmat wonten ing bumi dusun Puan menika. Satemasa bibaripun adicara perti dusun ing samangke dusun Puan punika tansah gemah ripah tata karta raharja bebasan jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang dipun jangka. Mugi-mugi warga dusun Puan sedayanipun ing samangke sak bibaripun adicara menika tansah pinaringan wilujeng tinebihna ing rubida miwah ing sambikala anggenipun samiya amung tani pados rejeki kanthi lumantar amung tani tansah pinaringan tulus raharja ampun ngantos wonten rubida setunggal punapa. Mbok bilih salajengipun kula nyuwun pangapunten, mbok bilih kula sakadang perangkat desa mboten saged ngregengi sedaya awit menika wonten sesarengan adicara ugi perti dusun wonten ing sanes dusun pramila kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mbok bilih mboten wicaksana menawi kula matur kathah kejawi adicara menika khusus adicara panglipur pramila mbok bilih anggen kula matur ing samangkih kekathah menika boten prayogi. Mbok bilih semanten ingkang saged kula aturaken kinarya sulih salira saking panjenenganipun Bapak Lurah mesti kiwala kathah lepatipun pramila kula tansah nyadong diagunging pangsama. Mekaten lan semanten wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten kula pungkasi hadanallah wa iyyakum ajmain.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Puro raruh. Poro rawuh. Kowe bengmu. Ora dicit tas sendiri Aku ketularan sampean. Aku tak tarik-tarik lho nek ngomong iki. Malah ketularan sampean iki nular-nulari ya wis. Oh, akhirnya karek ngomong arek puni biar terawangan kaya kepapak obor sewu wanci dalu. Jenjem kaya siniram banyu suwindu. Prentuling parastya binabar kanthi tembung manis memanu woro. Kepake ora sing kanca. Neh kas. Wis dereng ngantos paripurna sabdanya Sang Nata. Kasaruge gereng jawi pihak ngarsa tangkeping wuri sinten ingkang rupepeh minggah sitinggil binatura gawe geger kang amurasipa praptanya Dewi Ati wijil saking Kayuwangan Suralaya kancana dayuh gegeri jajari saksen wis ana panyuwunan aku nek bengi ngene iki ra iso maca kacamataku keri. Mosok to, Mas? Berarti kowe iki rada lamur. Lamur matamu. Lah mosok ora iso maca wong ya ana lampune padhang. Oh nek ana duwite iso ding to, ana duwite. Maca duwiten. Heeh, ngrasake apa diwaca. Sugeng dalu Mas Memet. Nggih dalu ki. Kula tumut meriahaken dusun Popohan. Minta lagu Gubuk Asmara. Saking dari saya Umar. Endi to? Iki lho. Oh. Pak Tumar mantan apa ki? Mantran. Oh, mantran wetan. Mantran WT. Ngablak. Oh. Pak Tumar mantran. Ingkang pundi, Pak? Ingkang pundi biyen? Oh, mandap Mas. Ana lagu lho biyen Pak Tumar ki gawe lagu biyen. Iki. Tumaruna ana putri kang unggah-unggahi. Ada di lumut. Wah, jan. Ngapur terus sampean iki kok. Berarti Pak Tumar iki gadah sederek teng mriki. Nggih niki saking Mantran. Mantran Wetan kuwi termasuk wilayah Girirejo. Girirejo Ngablak. Kuwi sing dadi lurah Kanjeng Adipati Slamet Riyadi. Kok aku Kanjeng Adipati lho. Dadi lurah kono. Nggih. Kuwi kanca biyen kanca MC asli saka Pakonan terus dadi diangkat lurah nang kono. Aku iki kanca-kanca MC dadi lurah. Lah ya kok sampe tok ora dadi ta Mas? Nah, cah aku ku ora dadi wong gareng ngono preksake wae kok. Preksake. Maksudnya kok ora dadi Pak Lurah siji kok piye Mas ngono lho. Tenggo dadi lurah nang Wates Ya, ya to. Pak Darto. Kae yo MC. Pengorjen ya dadi lurah Mas Indro. Pak Indro. Aku lu daftar RT suaraku ra eneng lho. Nono mau milih. Ra eneng aku gumun aku wis lah. Aku pancen bakatku Lah ya sampean ngene iki iki lah. ruwet. Mergo ora ngono aku nak nggon pakem kan ra iso. Mengko nak dadi pejabat ki paling ora kuwi nggon pakem ki penting. Iya. Ya. Ning kulino ngegohke ya, Mas? Heeh. Lah iki Pak jenengan kok Pak Slamet wong Senes sinten? Ki Pak Perangkat lho. Lah Pak Slamet. Paling ora mungkin oh jenengan Pak Slamet ya?
Oh, niki Pak Slamet. Pak Slamet. Oh, Nggih. menika Pak Carik. Oh, alah alah. Pak Carik. Sing enom malah Pak Carik. Kan ke biasane Pak Carik